Jatri sang kapirang rinanggul kinempet-kempet dosang retnaning gawana ladal aku jeger ning telaga kene lah kok dadi yana wewujudan ingkang kaya mengkono ora jamak lumrahe menungso. Ayo apa kowe sing tunggu telaga iki? Tunggu apa? Malah aku gumun setahun. Bareng aku mlebu ning telaga kene kok ana wewujudan kaya dedapuramu. Bedes munyuk. Yen pancen kowe sing mapan ana ladan kene cethane kowe sing ndelikke barang sing tak goleki. Lho, anggepmu apa? Aku teko ing papan kene aku kepengin goleki yen aku bisa nyekel mustika cupu manik Astagina manut wangsiting dewa. Aku bakal entuk kamulyan lan katentreman selawase. Wah, cetha yen ngono. Kowe sing gawa cupune pecah dasmu. Dinetraning anggo rapuh sadaning kukiloring kanikara saketret dinedunganing kum ladal. Ayo sambato kowe. Waduh mati aku. Waduh dewa Kanjeng Rama Penemban pecah kula Rama ingkang putra kula pun guarsi kula nyuwun biyantu pitulungan paduka Kanjeng Rama Penemban. Rama Kakang Guarsa aku njaluk tulung Kakang. Loh Kosik.
Kowe kok nyebut Rama Penemban. Banjur Guwarsi njaluk tulung. Oh, Kakang Guwarsa, aku tulungono. Ora kowe kuwi. Waduh. Aku Guwarsi. Lah kowe ana Rewanda ing mapan telenging tlaga. Waduh, adikku. Oh. Kowe kok dadi Rewanda kaya ngono, Di? Lho. Apa kowe Kakang Guwarsa? Iya. Aku Guwarsa, putrane Rama Penemban Gotama. Aduh, kowe ya dadi Rewanda, Kang. Oh. Anakku nggih, anakku. Bejan temen lah kok dadi kowe malih dadi kewan kaya ngene. Panjenengan sinten? Aku pamanmu, aku Jembal. Lah panjenengan nggih kethek. Mati aku. Oh. Mati aku. Mati aku. Kok kowe iso ngarani aku kethek ya, Nggih? Kula aturi mriksani asta panjenengan. Aduh, mati aku. Wuluku diwu-diwu kok ngene. Panjenengan gogoi sinjang panjenengan ning piring wingking. Waduh, metu buntute, mati aku. Aduh, mati aku piye, aduh. Iki buntut tenan, Ger. Iki, aduh, mati aku. Tak demok malah ukil-ukil. Weh, iki sendang setan iki. Iki tlaga memolayo mentah, aduh, mati aku. Oh. Iki apa meneh? Ndeleng jarike kembene ora pangling. Kang mbok anjani aku adimu. Oh. Waduh, Kang Mbok. Waduh, Kang Mbok.
Dewangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu mekut semrah nyomaratani marang sariranipun aduh kanggo ora lido jare wong dapet kula pun guarso kula guarsi wah buntutku oh lah nek mulih kok wedok piye niki porane dos pundi ya sampean niku gagan mawon Dedet. Nek wong keburu nepsu nguja pepenginan entuk-entukane nggih kaya ngoten iki. Jane iki telaga apa to Bagong mangandi? Apa? Nek tak raup ya. Tak raupe kaya mah. Aku yo kepengin ngecelupke ning sebagian. Sebagian kok wujude piye? Ya delik. Delik niku. Waduh. Kados pundi menika kanggo? Ngger ora ana dalan liya kejaba Bali. Bali menyang Agrastina nggih. Oh. Danganira layu kumekut semrah nyomaratani nyebut Rama kowe anakku Anjani Rama waduh kula guarsi Rama kula jembawan Kakang aduh buntutku. Ket mau kok atose raja. Neng kathok ngantek metenceng. Jembawan kowe ya dadi rewanda inggih Kakang. Nggih. Kula nyuwun pecah Rama, kula nyuwun pecah Bapa. Nggih. Anakku kowe tak kandhani yo nggih. Anjani Guwarsa lan kowe Guwarsi. Sapandurat pun Bapa semoga kilapan marang klebating lelakon jalaran. Durung wae ilang rasa penandangku ngelingi tumindak ibumu lah kok dadi kowe bocah telu padha melu kesempyok dosane wong tuwa. Indra destun temen nggonmu dadi biyung ora titis nggonmu mapanake urip ing atase dadi wong wadon teman sukermu nular menyang anak. Oh dewa kula nyuwun pepacar nggih kene lungguh
Anjani kula kowe bocah wadon besok yen wis temeka kala mangsane bakal dadi ibu mongko jejering ibu kuwi kejaba ngubetake guna kasekayaning wong lanang uga duwe kewajiban kang luwih abot ya kuwi nggula wentah menyang anak Anjani. Yen bab panggula wentah ing raga ngono kena diarani kasat mata. Tegese open-open ing bab sandang pangan, kuwarasan kabeh mau bisa dideleng nganggo mripat. Ning bareng tekan bab panggula wentah ing jiwa, oh gawat Anjani gawat. Bener-bener kudu titi, kudu telaten, kudu ajeg. Tur sing tuwa kudu bisa dadi tuladha. Inggih Rama. Ora perlu kedawa-dawa tuturku Anjani. Lalakon kepungkur wajib dadi kaca pengilon. Sing becik lestarekna nanging sing ala buangen aja nganti dibaleni. Ibumu ingkang wis kebacut nyimpang saka kautaman njer kudu ngunduh waing pakarti melorot derajate saka titah jalma menungsa dadi watu. Wis ben Anjani. Pancene kowe kabeh anakku. Luwe-luwe kowe Anjani anakku wadon kang tak eman. Aja nganti melu-melu katut ngaradan nanging jebul padha ndarung nekat nututi pepenginan ingkang ora mapan. Rebutan cupu maneh astagina ingkang dudu wajibmu. Njur padha kesiku. Ilang kamanungsanmu muli salin sloga dadi kewan. Ibumu dadi watu, kowe dadi kewan tegese dosane wong tuwek mono nular menyang anak. Mula eling dieling ya nggih. Besok ing kalane kowe padha jejer dadi wong tuwa sing ati-ati. Aja nindakake cidra dursila. Kurang-kurang bejane kadursilan mau bakal nular menyang anak putumu nggih. Oh. Lajeng kados pundi kula menika Bapa. Ning nadyan mengkono aja padha cilik ati ya nggih. Kowe aja cilik ati. Ora ketang ngetepi bebasan pupur-pupur sawise benjut. Kowe isih duwe dalan pamratobat. Ning abot sanggane piye kowe apa saguh nglakoni nggih? Sagah Bapa matur saged ruwat wujud kula. Nggih. Badhe kula lampahi. Sinten mangertos badhe saged ruwat Papa Cintraka ingkang kula sandang wujud panara mekaten Bapa. Ya. Perkara pangruwatan lair aku ora wani nanggung jalaran kabeh mau wis ginarit saka kodrating kawasa. Ya mung ingkang baku yaiku pangruwatan batin. Ya sejatining pamratobat. Nggih. Anjani, kula kowe tak tundung lunga saka pertapan Agrastina. Nglakonana tapa nyantuka tegese tapa ngodhok matirta ana ing Tlaga Andana. Aja pati-pati kowe mangan yen ora ana kliyang tiba ing mati. Aja pati-pati ngombe yen ora ana bon ingkang tumetes ing lambemu. Tak kanteni mban suareh. Oh. Kowe bocah loro anak lanang sing pancene tak kegudang. Kowe bisa mikul dhuwur mendem jero ning jebul. Ning jeneng lakon wis kebacut upama tak getunana ya mung tiwas gegering ati. Ya muga-muga dewa isih paring pangapura. Nger guwarsi kula cupu manik Astagina mono sejatine pusaka kadewan piningit. Tegese ora kena kawruhan dening sapa wae titah ing Madyawada ya mung menungsa ingkang katarima ingkang gedhe lelabuhane lan gentur tapane. Mongko pusaka mau dening Hyang Surya
diparingake marang ibumu minangka tandha panarima nggone wis nglilakake dana rasa marang panjenengane. Tegese Cupu Manik tumeka ning Agrastina kene iki menceng saka jejering pusaka pingitan. Nanging kadhapuk dadi barang colongan ingkang jejembri. Mula jenengane yen anakku bocah loro melu kesiku merga nggonmu kegeden milik marang kahanane ndah tumraping lahir. Nanging ora ngerti yen to Cupu Manik mau pengawak Dursila merga wis kecipratan dosane ibumu nggih. Waduh, kula nyuwun pangapunten nggih Rama. Ya. Dina iki aja padha nangis. Ora ketang wis jeneng kebacut gage. Kowe lunga. Kowe lunga saka kene ya nggih. Kula dateng pundi? Sadurunge kowe lunga bakal tak paringi tetenger luwih dhisik. Guwarsa jenenga Raden Subali. Guwarsi jenenga Raden Sugriwa. Kowe Sugriwa nglakonana tapa ngidang urut alas Dandaka. Manganmu mung pupus gegodhongan lan kekayon sing mbok liwati, ngombemu mung nadah bun lan banyudan. Wis taken dawuh. Semono uga kowe Subali topa ngalong ana ing alas Sunya Pringga. Wis taken dawuh. Aja pati-pati luar yen durung ana tandha tengara saka Kang Murba Jagat. Inggih Rama. Ya. Ning ngerti ya Subali Sugriwa. Cak-cakan pamratobat sejati mono dununge mung ana ing batin. Tak baleni sepisan maneh. Cak-cakan pamratobat kang sejati mono dununge mung ana ing batin. Ana telenging ati gagasan kang muli sumunar ana ing tata gelar lair. Mula nggih, tapa ngalong lan tapa ngidang kang sira lakoni mengko mung wujud lantaran dudu kang sira tuju. Ingkang tinuju yaiku panalongsa ingkang kandhes tumeka telenging batin, pinaku rasa rumangsa ngrumangsani sarta sineksen dening Kang Maha Kawasa. Ing kono margane kowe bakal antuk aksama. Jembawan, aduh buntutku terus undi aku. Kowe kula wiwit mau kok mung buntut wae. Kowe wis aja nyantrik marang pun Kakang, lajeng kula kedah menapa. Kowe uga melu kesempyok ngaratan. Aduh. Kados pundi? Kakang meneng kowe mlayu menyang Laladan Mandura. Ing kono ana wewengkon ingkang alas gegerutan jenenge Ganda Madana. Napan ana kono mertopo mbanguna tegi Jembawan. Wis tak dawuh Kakang, aduh buntutku. Arsa madangi jagat duk mungup paning pucak ing wukir marbabang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung wis hari gumanti hari dina gumanti sasi Sang Subali miwah Sugriwa nggene mestuti dawuhing Sang Rama Begawan Gutama. Tapa ngalong miwah tapa ngidang dene Dewi Anjani kang tapa nyantuka. Hapetrek-petrek saking gegana prataning Sang Reksi Narada.
Kanjeng Pak Wong ger. Iki wis meh padhang. Guarsi. Sugriwa lan kowe Subali. Wah, ngertos dhateng kula paduka menika bangsaning menawa aku iki dewa. Waduh, bekti kula Bu kula. Ya tak nampa ya. Wah, mongko Kanjeng Rama Penemban nate paring dawuh menawi ngudan menika baguse anakku kaya dewa ndarat. Dados pangertosan kula menawi dewa kayangan nika mesti bagus Bu kula. Tak keprok watu. Dewa ki ya werna-werna ya nek sing bagus ya nek sing bleketek ya. Nek kaya ulun iki kamituaning dewa umurku wis tuwa, luwih tuwa tinimbang Bathara Brahma, Bathara Indra lan penyarian ngono. Dadi arep ala-ala kaya ngene iki aku ki pangarsaning rombongan dewa. Inggih bekti ya. Ulun nyekseni saka ing ngawiyat dumadining lelakonira. Keng menapa paduka ngejawantah ya aku mundi dawuh Sang Hyang Giripati. Kayangan ana ruhara ingkang tuwa saka muganing Patih Lembusura. Sinang saling wujud dadi wanara. Mula kang saka Gungger minangka kanggo ndadar lan darmaning kasatriyanira. Tulungana jaoting kayangan sirnakno angkara murka ing jonggring saloka ingkang wujude buting ngasirah sapi dadi Lembusura. Waduh, ngestaken dawuh kula. Iki ana kewan malang kadhak wujudmu munyuk yen bisa tata jalma gage kondha menteleng mripatmu. Ya. Takon marang aku. Kapi Sugriwa jenengku. Kowe sapa? Aku Patih Lembusura. Yen ngono kowe ingkang bakal njungkeng kayangan. Pancen tak sengaja nyatani dewa ora ana sing menang, kowe arep apa? Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sugriwa iki jagoning dewa ingkang bakal ngendarat mestakamu. Oh, gambul pecah siramu. Oi. Oh. Hai. Wah. Hot. Oh. Hai. Wah. Wah. Put. Oh. Hai. Hai. Hot. Wah. Wah! Piye Yayi? Wis ilang
nyawane Patih Lembusura. Syukur seketi jumurung. Lembusura wis mati aja seneng. Rumangsamu ki piye Lembusura wis mati kuwi aja seneng-seneng dhisik. Wonten menapa Bu? Lah. Delek undraning perkara isih meger-meger. Sinten Bu? Lah ratune. Sakmenika wonten isih ana kandhange kana. Isih ana Kiskendhapura. Kiskendhapura menika pundi? Ah. Kiskendhapura kuwi ora ana ning kayangan kene ana ngisuwur. Wah, dados Kiskendhapura menika wonten ngisuwur. Iya. Kowe tak bang-bang ya, Ger. Tututana menyang kraton ning Gua Kiskendha. Kowe cilik bisa ngasorake gedene, bisa mateni ratune Ngangkara. Buta ing ngasirah Maesa. Ingkang jejuluk Prabu Maesasura. Kowe bakal ginanjar widodari Bathari Antara kasih, Ger. Pun sakniki Bathara Narada ngendika kaya ngoten niku ning sampeyan kudu eling lho Gus, sampeyan kudu eling. Eling kepiye Kiai Semar, eling piye Kiai Semar. Ngeten Gus. Wong labuh labet dateng bebrayan agung niku pancen becik lan utama. Ning niku kudu tukul saking ati sing suci, ngaten. Ampun kecampuran milik gendong lali, nek nganti atine mboten resik, niku mengke lelabuhane mboten awoh karahayon. Lho omongan kaya ngoten iki angel mangrungokke. Iya, Kyai, mangeling-eling nggih. Wong labuh kautaman niku kudu tukul saking ati sing suci. Ampun kecampuran milik nek nganti atine mboten resik niku mengke lelabuhane mboten awoh karahayon ning badhe awoh kacintrakan tur adaane malah njur kuwirangan ning tembe wingkingipun. Kakang Semar iya. Nek paring tutur mbok sing cetha wae aku bocah weton saiki, Kiai. Hah, pancen cah niki sak mangke niku nek dirembuki alus do mboten ngerti. Jalukane digrowal-growal waton wareg. Senengane kok do disuguh panganan mentah. Nggih. Niki kula blakake nggih. Sampeyan ajeng do perang nateni Maesasura. Ancas tujuane kepengin entuk siing dewa sampeyan ben ruwat saka wujud kethek. Napa tujuane sampeyan iku kepengin rabi Bathari Tara? Ayo. Minta dijawab sejujur-jujurnya. Aduh. Kiai Semar, piye? Saglugut Binara Sewu babar pisan ora ana cecek ing atiku kepengin nyadang ganjaran widodari. Ancasing atiku mung kepengin ruwat saka penandang, Kiai. Ah. Niku pun kula rungokke lho. Iya, Kyai. Lah Saudara Sugriwa. Semono aku, Kakang, aku ora bakal kebidung dening pepenginan Bat Panudya. Aku kepengin ruwat, Kakang. Niku tenan? Iya. Bagus. Nek niat ndika labuh teng kayangan iki pancen bener-bener linambaran ati suci. Niki mengke wae nggih nyenengke ning kosok baline nek kasatriyan ndika niki mengke nganti kesrimpet rambut dawa kepleset lambe abang. Oh, sampean mboten bakal ketemu dalan pangruwatan ning malah saya kesurang-surang pun dan kemangken.
Goteke jarene nggo wis kendha ki lawange guwa. Ya, pancen kuwi negara ingkang mapan ana sak jroning guwa. Wah, ora sepiro jembaring lawang guwa lha kok dadi kondhanging mbrebeki jagat. Kakang Subali, apa Yai? Lilanana aku wae kang mlebu ana jroning guwa iki tak labrake Maesasura. Kusik. Aja dupeh kowe bisa mateni Patih Lembusura banjur gembelo sak kentheng sirahmu Sugriwa. Lah kersane Kakang Subali piye? Ngene wae. Kowe nunggu ana sak njabaning lawang guwa iki aku tak lumebu ana guwa. Tak tantangi Bandayuda Prabu Maesasura. Lho. Kakang Subali ijen tanpa ruwang aku wani. Mung wae aku mekas marang sira Yai. Piye, Kakang? Jroning aku Bandayuda ana njero guwa mengko ulatna urung-urung ilining banyu ingkang mili ana lawanging guwa iki. Tegese yen ilining banyu kuwi mili abang, tegese nggonku Bandayuda menang. Maesasura bisa tak pateni. Oh ngono, iya. Nang kosok balen milining urung-urung iki mengko mili banyu kang semu putih. Tegese aku ingkang mati merga ludraning pun Kakang Kang Seta. Oh, mengkono kepareng Kakang Subali. Ya. Banjur yen upama aku ora ngajapala yen numusi gawe Kakang Subali banjur urung-urung mili banyu putih tableken lawanging guwa. Aku wis dimen mati lan wadya balane Prabu Maesasura aja nganti bisa metu saka jroning guwa. Dimen padha mati ana jero guwa. Bathari Tara tak lilakake dadi garwamu. Wah, aja ngendika kaya ngono Kakang. Wis mung kuwi welingipun Kakang. Tak lebonane guwa iki. Ya sing ati-ati Kakang. Jata sura kula lan wonten dawuh ora pati nduga jebul benyunyak ana monyet wanuh wani lungguh ana njrambah wah bosen urip tak sawang kaya dudu nayaka negara ing Kiskendha. Wah menika sanes sinuwun. Oh, ngaku kowe sapa aja mati tanpa aran. Takon marang aku srayaning dewa jenengku Raden Subali. Kowe ratuning Angkara Murka Maesasura. Oh, lajal. Gegedhen sirah kowe.
ngarani aku sak geleme dhewe ya aku Prabu Maesa Sura. Iki kelangan aku ya titianku Kyai Jathasura. Wis aku dadi kongkonaning dewa mangka dewa jarene togok padha kewirangan mungsuh patih Lembusura. Mleka mripatmu jerengen kuping. Kekesetmu sing jenenging Kapil Lembusura, Ditya Lembusura wis mati ana ing palagan. Mudyar ya men liya dina ngangkat patih meneh. Nek bisa nyambut gawe ora mudar gandeng mati ora iso nyambut gawe bongko ya wis. Ijole kowe tak gaglak limpamu tak sunduk nganggo sungu weteng. Pancen tekak war ngajar menungso kang kaya dedapora mayo. Ing kene aku wani mlebu ngguwa tak upamake iwak kecemplung wuwu. Pangeh kowe bisa bangga. Budi tak sembadani bangga tak rampungi gaglak limpamu ha. Wandaning Prabu Maesa Sura tanggap Kyai Jathasura gyoli numpatan waluya jabi.
bakal kowe ayo. Wis cenunuk kowe. Kancane loro kok telu dhewe. Piye? Wah. Mati bisa urip, mati bisa urip. Ah. Giambul borot wadukmu ah. Nalika samono Krida mlumba Jatasura Krura Prabu Mahesasura kekalih nyosamya sekti Mandraguna Radi kacipuan Raden Subali parandene nalika samono Krida amre anjula mancal dada tinekuk kanangasta ngrangkul pundhake Mahesasura den tekem winiting ngasta kang kering mulat Jatasura tetulung parandene cinandhak dening Raden Subali kaya wis tumeka wahyaning mangsa kala kaben kumba mustaka kekalira pecah polo wutah getih lambah-lambah dadi sawiji nganti cengklungen nggonku ngenteni ning iki kok gandane marus ilene ngurung-urung kok kaya mili getih nanging kok ora abange ora bisa mbranang merga campur putih Kakang yen ngono kowe mati sampyuh karo Prabu Mahesasura kakangku mati kowe. Dewa Paduka paringa pitulungan Dewa. Lelakon iki kok matumpa-tumpa kaya ngene. Ya. Aku mung sak derma mituruti piwelinge Kakang Subali. Yen kowe seda ning palagan guwane, mbok dawuh supaya nablek watu. Ya, tak tableke aku.
jagat wasisaning Bathara. Sugriwa, aku ora ngerti yen to gedhongamu letek ngungkuli peceren. Pun Kakang Manggis Jaya isih sugeng meger-meger kok ngene lha kok dadi lawange nggo mbok tututi ya. Tak pancal pecah dadi swalang-walang. Sugriwa, nggih Pukulun. Niki Kakang Subali. Waduh, ngaturaken ketiwasan Pukulun Kakang Subali Prapting Lena. Lho. Kepiye? Subali Prapting Lena? Nggih. Estunipun waleh menapa Pukulun? Saderipun manjing payudan Kakang Subali sampun mekas menawi wonten lenanipun Kakang Subali kula kadhawan munjuk atur ing ngarsa paduka Bukul. Lah, yen ngono nggih Endra, kula wonten dawuh Bukul mangsa bodho. Nyatane ingkang isih iki si Sugriwa gage tampakno. Nini Betari antara ya Dewi Tara paringna marang si Sugriwa ya ngestaken dawuh. Aku ora ngira babar pisan yen duwe sedulur nom sing gedhoane kaya kowe. Atimu ketukulan ri kemarung kowe Sugriwa. Milik gendong lali ingkang dudu darbekmu. Agan kowe nablek lawanging guwa merga kowe gegeden. Milikmu nggonmu kepengin mengku. Peparinging Jawata Batariyantara. Oh Sugriwa. Ayo, yen pancen kowe negakake patine sedulurmu tuwa. Langkahana batangku Sugriwa. Lho, Kakang. Sampeyan iki ajeng gelut, ajeng regejegan. Nggih. Sampeyan ajeng padudon. Aja dipalangi Kiai Semar. Apa ya eneng wong wedok siji nggo bancaan? Niki pun padang sampeyan ampun gelut mawon. Sing teng mburi-mburi ngaten niku pun risi. Sampeyan mang eling to, mang eling. Aku ora luput Kyai Semar mergo dawuh Kakang Subali yen nurung-nurunge nggo mili putih
teges Kakang Subali kang teko pati aku supaya nablek lawanging guwa. Adi sampean iku bener. Keling sampean nak ngaten to? Iya, Kyai. Ning nyatane aku urip, aku manggih jaya. Lah sakniki ilining banyu teng urung-urung napa? Abang campur putih, Kyai. Lah pengertosan sampean Kakang Subali gugur sampyuh lawan Prabu Maesasura. Sing bener kae ludirane Maesasura ingkang tak dukumba karo Jatasura. Mula muncrating getih campur lawan otake Prabu Maesasura ingkang pecah. Mula ilining banyu tak kira ora bisa putih lan ora bisa abang nanging wernane dadu, ora abang ora putih. Subali ya bener. Ning sampean ora eling nek sakniki ajeng rebutan Dewi Tara. Sampean mangkat mau pun kula weling. Ancasing gegayuhan wong lelabuh marang kautaman niku ampun gegeden rasa milik kateng kanugrahan ngaten. Ajeng sampean wis prasetya sing labuh nyang kayangan bener-bener timbul saka ati sing suci, ora katebetan apa-apa. Iya Bu Kulun. Wis saiki aja padha regejekan, aja padha padudon. Kabeh sing padha lila lair terus sing batin, gegetun marang lelakon sing wis kepungkur mono, yektine malah ngebot-boti marang awake dhewe. Saiki tampanen woing pakartimu kanthi rasa panarima ikhlas lila legawa lair tusing batin. Sak banjure isenana sisaning uripmu kanggo srana lelabuhan utama lan pengati-ati. Wis ya mung kuwi ingkang bisa mbok tindakake. Perkara Dewi Tara mangsa bodho yen pancen Subali ya Subali, yen pancen Sugriwa Sugriwa. Mendung sing tumiyung wis namprung, saiki mung kari nindakake laku tapa, laku brata lan laku dharma. Puji pinuji muga-muga sing sedya hayu tansah manggi ora hayu selawasing urip.
bar sinang saling wujud dadi wana.